Meniki ngaturi dumateng keluarga saking panjenenganipun Bapak Susanto dalasan para pangumbiyong kasuwun langkung sawetawis wonten ing sakjroning Rigol nggih awit lumebet pinangantian kekalih sesarengan kalian para kadang pisan kairing kalian kumandang selawat vokal ya nggih sakcekapipun gending setya tuhu menika ana kene wae nggo jangan dikumut kene biar bisa kualitas saking panjenenganipun Bapak Susanto Saripun tinggalin malam hati disangka tinggalin dasari goreng ganti siung goreng dewi anaki kalau kadang pisan keluarga saking panjenenganipun Bapak Susanto